Gareng. Wilujeng dalu Mas Alek, Mas Canggih, Mbak Limbu. Nggih. Dos pundi kabaripun? Alhamdulillah nggih nikahne jenengan wong gunung iki ora masalah pinaringan seger waras, Mas. Nggih. Gunung niku wonten tegese kok, Mas. Gunung niku nunggal rasa. Nggih, gunung niku tegese guru sing dunung. Leres. Nggih. Kados teng mriki. Pripun? Kados beliau Mbah Sono Kling niku kan nggih guru sing dunung to niku nggih. Nggih. Aku ki ora wis ping pira nggih wis ora kekitung Mas kula keteng mriki teng Tunggur niku nggih. Teng mriki wis ora kena diitung. Walah mboten kena diitung. Nggih. Karek bengi iki ki mbuh ki oleh hasil apa ora ki aku. Oh, Mas aku kok seniman kok merembuk hasil iki lho, sing penting netepi marang karyane. Wong jane kula ki nggih netepi marang karyane, kula karyane kula piyambak niku nggih kula tetepi niku Mas nggih. Ning nggih sejatine kula nggih teng mriki nggih golek dhuwit Mas. Nggih. Piye to iki? Nggih, nggo golek dhuwit kula teng mriki wau. Dadi jenengan celorengan kaya ngene nggih golek dhuwit. Golek dhuwit. Upama duwe dhuwit ning ora duwe sedulur pripun jenengan? Kula to malah sehat. Lho, kok iso? Lah nggih to kok neman kok duwe dulur, duwe dhuwit sing penting duwe dhuwit. Ora duwe dulur ora masalah. Ora masalah. Ora masalah. Dadi dulur karo dhuwit abot? Nggih, dhuwit. Wah, iki jenengan iki wong ora ngerti agama, Mas. Lah kok mboten ngertos agama pripun to? Wong niku nyambut gawe sing ikhlas lahir kelawan batine. Perkara rezeki sing kei sing gawe urip. Sing gawe enek urip, enek sing uripi, mesti diparingi dalane urip. Nggih. Lah ngoten lho. Nek cara kula dhuwit karo dulur niku tetep abot dulur. Jenengan dhuwit karo dulur abot? Abot dulur. Lek kula tetep abot dhuwit. Lek jenengan abot dulur, bar wayangan ngeten iki jenengan abot dulur apa abot dhuwit? Yo abot dulur, Mas. Dulur sing kowehi dhuwit. Ngono lho, Mas. Wong jebule nduke wong gur padha wae ning engkel-engkelan ngantek nyepotne kucir. Lah nggih carane jenengan gagas ngoten nggih. Jenengan matur teng warga masyarakat ing Tunggur. Ndongakne. Niki nggih kula dongakne muga-muga sedulur Tunggur menika sedaya manggih kawilujengan. Nggih. Kebagas warasan. Amin. Slamet donya. Amin. Slamet akhirat. Amin. Muga-muga sabibaripun bersih desa sedaya manunggal rasa manunggal tresna ngerti marang budaya ngerti marang sanak lan seduluripun. Amin nggih. Nggih. Wah, suarane barang mirip ya Tin ya. Nggih. Semarang ae. Tenan cang gunung kita ora masalah. Nggih nggih nggih. Kok ya lek riyen niku nyambut damel teng mriku nggih. Nggih. Riyen teng lapangan kali kula riyen. Lek mriki. Nggih. Lek kula mriko. Oh nggih. Lek mriki nembe niki kula. Nggih. Lek kula lek biasane ben malam Minggu niku kula teng kidul niku. Teng kidul mriku kula. Napa tanggapan? Alah mboten. Lah napa? Alah ngopi ning Dong Banteng. Wis saiki kok wis ngerti Dong Banteng bareng to iki. Lah wong kok nggih kali jenengan ngoten lho. Kok ya rumangsaku. Nggih, Mas. Mang dongakne ngangge nopi bahasa. Nggih, niki wong dongakne wong Tunggur niku pripun nggih Mas? Sedaya niku lek dulur Tunggur niku lek arep digawe pribahasa niki sing mriki kan nggih pun gudanging seni. Oh nggih, kados Mbah Dukuh. Nggih. Wonten Mbah Pupus, Dong Panji. Niku mengke pun sedaya niku pun gudanging seni. Mbah Tapen. Nggih. Niki kok ketoke Mbah Diren. Nah, niki ketoke niki sing wayangan kok nembe mriki niku lintune napa dereng napa pripun? Dereng, Mas, dereng. Tenang apa piye? Suro biasane suro. Nggih, mugi-mugi nggih sedaya dulur lembean pokoke sak kelurahan kabeh padha wayangan dewi-dewi. Amin. Kaya biyen saurunge pandemi pokoke gruduk ning Diren. Nggih. Gruduk ning Dukuh. Nggih. Gruduk ning Dong Panji. Nggih. Gruduk tenggene Tunggur. Nggih. Bengi iki ketoke kok mak kritik. Ah nggih. Anggaran saking pemerintah menika dipun potong 500, Mas. Nggih. Damel napa, Mas? Hah? Lha kok 500 men ku lho. Padahal aku rene gur 750 tak dijukuk 500 rek kalek 250. Oh mangsa 500 wae yuta kok. 500. Mula mangsawang balurah niku lak sami pusing. Rahayune pembangunan wis rampung, Mas. Tunggur semanten ugi pembangunan luar biasa. Rahayune wis rampung. Ngendikane Mbah Lurah iki ana dana ya kuwi mau wujude gedung merah putih. Nggih. Elok, Pak. Nggih, koperasi. Koperasi. Dadi ya terus wayangan. Nggih.
Tenan kok ya kabeh saiki ning nggone negara Indonesia iki dimakmurne Mas. Arep pengin tetukon sing cedhak, sing berkualitas, sing murah ya wis dienekne koperasi. Bocah esuk awan kemlikiken biyen dadak gawakne sangu saiki wis eneng MBG. Nggih. Mula enek bocah sing kurang mampu ya wis disokong saka pemerintah. Mas. Nggih, pripun? Sing sowan mriki mboten ngemungake piyai Jawa, Mas. Nggih. Nggih. Leres. Nggih, niki malah wonten piyai saking Sulawesi, Mas. Sulawesi. Saking. Wah, iki kula tepangke. Dalu niki wonten to? Oh, wonten. Wonten. Nggih, dijumenenge nggih. Nggih, monggo. Monggo, Mas. Yo, aja diplerai, Cok. Yo. Ya, kok tenan aja. Monggo, Pak Elsa. Selamat malam, Mbak. Jeng aturaken wilujeng sugeng dalu mak cangik mbak yulimbuk dalang alek. Iki jane basa ngendi? Dalang kok alek, Thomas. Alek. Nah iya, dalang tuh biasanya apa? Belakangnya tuh oh gitu Sugi, Narto Sabdo, Kan ya. Anom Suroto, Mantep Sudarsono. Dalang kok alek. Sudebyo. Oh no burine. Enek. Oh iya, kaya zaman saiki gitu loh dalang. Alek iki aneh artine kok, Mbak. Apa tuh? Angelure luhuring kabudayan. Eke apa? Angelure luhur endahing kabudayan. Luhur endahing kabudayan. Iya. Eke Kabudayan. kabudayan kok Oh, K. Oh, gak dulu X toh. Bukan iya. bukan Esther. Oh, bukan X ya. Bukan. Aleknya ALK. Iya. Alek. Oh iya, ya wis wangun nek wong telu ngene. Alek. L. Elisa Kwedul. Dul. Lah kok dul? Lah kok iso Lah dul? ya kan ini biasanya kalau trio kayak gitu. L Dul. Maya Istianti ki. Kok apal men pas aku kaya ditepung ning dhisik do. Derek tepang ya gula derek langkung derek gula Derek tepang, derek tepang. Tepangnya didugang. Dugang itu apa? Dugang itu tepangnya ngene lho, ngene lho, jenenge tepang. Itu jejak. Jejak, betul, jejak. Lek jejake anu Gareng Purwodadi ke jejak ya jenenge. Jajak. Oh iya. Reda wis pokoke di ngapunten niki kula sowan kaping pinkul kali. Alah. Ping dua. Ping Sing dua. Rumien kan ning SD itu tuh. Iya, Nek- sebelah betul. kono. Yo lopongan itu loh. Iya. Lapangan. Basa Jawane Lopongan. apa sih alun-alun? Bukan. Hah? Lapangan tuh basa Jawanya apa? Lapangan tuh alun. Ya lapangan. Ya. Oh ya lapangan. Yo kudu lapangan. Apa? Siti Wiyar. Siti Wiyar ya apa? Ngati-ngati lho, karo S3 lho iki. Siti itu. Siti lemah. Oh ya lemah itu Siti. Wiyar ki ombo. Jenenge lemah sing ombo kuwi jenenge alun-alun. Oh ya, alun-alun itu Siti. Wiyar. Oh, Siti Wiyar. Niki Siti Wiyar juga sini. Nggih, Siti Wiyar. Kene yo Siti Wiyar. Oh, nek carane apa yang Yakin ini kan termasuk Siti. Bude juga Siti namanya. Iya itu. Niki Siti toh.
Wah, nek niki Siti sing bahaya kok niki. Kok bahaya apa, Mas? Sing iso gawe lindu ki ya Siti iki. Kok iso gawe lindu? Lho gara-gara nek pacitan obah ki ya Siti ki obah ki begini. Oh, dadi iki aja nganti obah ya. Ora, nek obah iki ku abruk kok. Iki sowan Mbak Elisa iki cerdas loh, Reng. Hati ya. Kalau hewan kaki 4 kaya dening wedhus, wedhus itu beranak atau bertelur, Mbak? Ya mana? Mana? Ya, kalau wedus kan menyusui mamalia. Beranak. Beranak. Ya. Yen to banyak? Banyak itu unggas kan? Ya. Bertelur. Bertelur. Bertelur itu kalau goyangnya cuma sekali, tapi kalau goyangnya 3 kali itu akan beranak. Nggak percaya? Nggak percaya. Ini ki banyak hitungannya cuma 1, coba tangannya gini 1. Banyak 1. Ya, mikir dicekel Reng. Terus dipegang tangan kanan, dipegang tangan kanan. Coba dipegang. Iki sulapan iki. Ya, enggak, pegang tangan kanan. Cacal ya. Gerakkan 3 kali. Coba. 3 kali. Nah, Tuh 2, 3. ya beranak apa enggak? Apa ya ini bisa beranak? Coba gini. Tuh Gerakkan. Tuh 2, 3 udah. Sudah kira Jawa. Apa? Kowe kurung wayahe. Apa itu? Sik to. Ya. Parek pripun? Iki kok iso beranak 1. iki? 1, 1. 2, 3. Marai beranak apa ora ngono? Iki to. Heeh. Ya delok-delok to. Tekok titine. Marai beranak enggak kayak gini. Mbak Tati niki piye iki kok marai beranak ki aku rong tau Jadi beranak. leng iki leng. Apa aku iso tanpa bojo ngene gimana manake wae? Mik. Manake piye? Ajar. Kok yo ngene kok iso marahi manak kuwi lho. Kok ngene kok iso marahi manak iki kok yo nggo dhewe. Iki ki rumus apa to Pak Dalang? Kok ngene marake manak iki? Ya tak kono titin kae. Mbak Tati. Jenengku ki Tatin. Tatin. Titin kaya wis kenal-kenal lo. Aku kenal nek wegah kok sampean. Kenal kok salah. Aku wegah masalahe. Pegang apa? Tatkalane ndek ben nika jenengan dalam lak Yogya. Nggih to? Yo jane ngendi jalan? Jenengan aja panggih kali kula. Ning jenengan napa niku langsung ditempel. Kula ndak mau. Maksudnya? Lah maksudnya pripun lho jenengan panggil kali kula langsung ditempel lah apa kula. Lah Kowe ngejak ketemune ditempel. Ditempel aku mau. Kamu nggak mau Ndak ditempel? mau. Kaya wong lanang opo petuk tatin kok ditempel. Wane yo langsung. saiki pedo. Iki ki ketemu aku lagi pisan Ditempel itu nyeluk si jeneng kowe kleru kok saiki malah ngandak arep ditempel iki maksudnya? aku arep takon. Tatin ngendi ayo sing ditempel? Sik aku arep takon. Yen saka Yogya arep nang Magelang lewat ndi? Muntilan to? Muntilan. Ana jembatan kae jenenge ngendi? Pasar ndi kae? tempel. Pasar tempel. Ngomong. Oh, maksudnya ketemunya menjaluk ning pasar tempel. Yang kedua kali malah saya ngeri meneh. Kok ngeri piye? Tak tanggape emoh kok. Mbak Tatin iki mbok tanggap 40 juta enggak mau dia 1 jam untuk nyanyi. Ora sombong to kuwi to. Iki jane ngandake endi to? Jenengan nak kula calangi ndek ben nika. Heeh. Dicarangi live streaming langsung nyanyi di Parang. Ndak mau to. 40 juta kowe gelem yo. Nyanyi. Ya aku wegah dipanang tugel ndasku. Lho, mboten purun to? Ora gelem to? Yo nek diparang ki piye? Yo gelem wae ngopo ora gelem. Iki jane aku ngadeg apa ora iki? Ngadeg. Tolong dicetake lho, engko salah pemahaman penonton streaming Mbak Tatin. Kono. Paranono dhewe. Coba. Sik salaman sik. Ben tempel ngene. Nah, iki jenenge ketemu ditempel yo iki. Aku takon gasik mau kok. Pripun genahke diparangi maksudnya piye? Mang piyayi Parang niku lak enten sing ajeng duwe gawe. Aku tulung calangno Mbak Tatin. Sareng kula calangke jenengan, Mbak, jenengan mau nyanyi di live streaming langsung di Parang. Jenengan enggak mau kok. Ya enggak mau jajal nek kowe gelem po. Yo jenenge neng Lembeyan ki sing siji kecamatan Lembeyan, sing loro kecamatan Parang. Ngono lho, sejatine neng kene neng Magetan kuwi ana kecamatan Lembeyan, ana kecamatan Parang. Lah ngopo awakmu kon nyanyi neng Parang kok ora gelem? 40 juta lho. Lah kata-katane di Parang ora Aku
Pak Dalang juga dapat loh. Dapat job barusan, dapat telepon aku. Iya. 100 juta mau berangkat enggak? Oh, Dalang. Mau ya? Mau. Dalang di Palu, mau. Modar. Dalangnya di Palu 100 juta. Estro. Sabar enggak? Ya ini nyambung. Wah, mangkat mana urusan di. Lah ya kuwi nek urusan di Parang, di Palu ya kaya ngono. Ora ngono, ya ora jelas kok mau ngerti-ngerti. Kene ya ora gelem to nek misale arep ditangkap 100 juta tapi di Palu wegah padahal di Palu tuh di mana tahu enggak? Lah ya meso lho, San. Ngerti ra di Palu, ngerti ra nggone? Palu. Ora ditok-tok. Lah piye? Di Sulawesi Tengah jenenge di Palu, Dalang di Palu, ora kok ditok-tok gitu ora. Yo konsepnya padha wae yo. Oh, kuwi mau ya padha wae karo kene Parang karo Lebian Lah iya. Oh, ya ngopo Pak Lek mau ra gelem lho. Ngene wae cah loro iki sok ben ditangkap awake dhewe. Ning ndi? Kok nyanyi nang gentong. Gentong. Gila. Gendong mah kok Gila. Awakmu gelem apa ora? Cah loro ditangkap swidak yuta kon nyanyi nang gendong. Gelem apa ora? sedeng apa ora? Ya Pertanyaan sepiro gendonge? Engko nek pertanyaane gendonge sepira? Apa ya takon penonton sik audiens takoni. Gentongnya Desa cilik. gentong enten mboten ngono. Cilik kok gede gendonge. Kok nek ra sedeng ning lumayan Oh lho. desa bisa. gentong. Ya iki. Lumayan daripada kowe wayangan nang biak. Hah? Di biak ono gelem kok. Ya aja. Wayangan kok dibiyek. Ngopo? Ya gelem apa dibiakin luar negeri. Ya aja. Di biak iki daerah endi lek San? Kalimantan. Papua. Papua kuwi nang biak ngono. Ya wis pokoke iki karo seneng Perkenalan kanggo dulu, sembah Mbak, nuwun. perkenalan. Anggenipun saged gelar pertunjukan wayang dalu menika. Saiki arang-arang lho Mas Gareng semakin Nggih. kesini nek iso Iya. awet, iso gelem nanggap wayang, iso tetep budaya kuwi wis poin banget. Apa Iya. meneh Mbah Lurah sono keling. Wah, Wah, panjenengan iki aku ya bingung. Kok iso bingung? Sono beling, sono keling. Sono kali kok sono beling. Lah beling tenan panjenengane lak beling ngono. Sono keling. Lah yo. Sono keling sudah 3 periode. 3 kali lho kaya masyarakat saking percayane, saking remen, saking sayange karo Mbak Lurah lho. Masyarakat. Ya, masyarakat Ya. lho, saking tresnane karo Mbak Lurah. Mongko kok yo iso duwe babon ni loro barang lho. Ngerti ngono lah ya aku daftar sing nomor 3 to. Nggih. Masa kowe arep daftar? Lah aku yo ora payu-payu sih prene kok. Awakmu ki ditanggap ping pindho ngono Lah wae iya. kok wis ngerti lek Mbak Lurah Lah yo wis apa lagu wis plek ngene wis ngene. karo Mbah Keling. Lah kandhani Mbah Keling ini saking gininya kan yang beliaunya sahabatnya akeh. Sedaya lurah-lurah sak kecamatan. Kecamatan. Ya, Kabeh iso budek. lembean iki kabeh yo rawuh matur sembah nuwun. Nggih. Yang hadir di streaming juga disapa Mbak Tatin. Ada Iya. yang minta Pak Waris Sugiono minta podang kuning ini. Tadi Iya. ada titipan boten. Tadi Nggih. dari Mbah Lurah ya pengen naik Lurah, panggung. nggih. Dari Oh, iya. Ibu Bendahara Desa nggih badhe nembang. Oh, Nggih. siap. Jas. Iki pokoke lek dulur lembiane kabeh wayangan kudu bruduk munggah panggung. Kabeh. Komplit niki penggemar Mas Trimo Pratama nggih kepala Karawos sak CS Oh nggih, Pak Trimo menika Pak Trimo. penggemar wayang sesungguhnya. Ya, Di mana papan, di mana Ya. tempat wayangan beliau nyusun. Nggih, Mas Asem Rosanto, Mas Bambang komplit. Nggih. Saking Ngawi, saking Bojonegoro komplit sami rawuh. Nah, Nggih. nggih. Wah, elok sangat. Ugi, Mbah Niku Luru. panyuwunipun apa? Podang Podang kuning, kuning, ya. terus Podang wonten kuning, sesi podang deman kuning. juga. Ya. Monggo mengke dipunaturaken setunggal-setunggal. Ada yang lain, Mbak? Oh, nggih enten Gubuk Asmara. Oh, nggih. Buka Semoro. Heeh. Nggih, wes. Ingkang pundi remian monggo Pak Dalang, Pak Alex. Podang Nganggo kuning ka, mawon. nganggo ka. Wes tak kira iki ngono lho, San. Apa? Nek jenenge Alex iki kebayangan kuwi wonge putih. Ganteng. Putih, dhuwur, ganteng ngono. Seko ngendi ngono lho, saka Eropa. Iki asline putih. Nang Lho, kok bareng iki ki daleme kan Ngawi to. Iki ki nek gone selipan-selepane gosong dadi rupane. Heeh, asline aku putih. Andi sing putih apane genah? Wah, yo ndelik kok. Andi tak delok. Awas aja. Aku
modelmu kaya bojoku wae yo. Ya tetep ana bedane. Alah ora beda. Kiai nak ngono wis ora beda, tak turu mesti miring ngorok wis. Kaya ngono. Ya Bu nek jenenge turu ki ra kerasa. Ngerti ya. Perkara ngorok apa ora ki sing ngerti sing jejere. Oh iya. Berarti jenengan ra tau turu to? Wah, aku nak turu nang gurine bojoku ora betah kok. Lah apa? Miring ngorok ngentut pisan. Wah. Oke, ngono gawe daster kuning wis klomoh. Ya biyen katon apa saiki katon Nah, apa? ya lek oyak-oyak Golek kepiye? sia-sia karo wong wedok, wong lanang iki nek ra ana wong wedok ya coto. Kok iso? Ya jajal arep Apa? arep jepit kelan apa piye? Hah? Oh iya. Sia-sia. Podang kuning dibawani ya, Duk. Podang Oh, Cik. kuning nggih, pamundutan iki wau sedaya perangkat desa. Cik, kalian Pak Niki Waris penangkane. Sudiono, Nggih. Surabaya. Ugi Mbah Guru ingkang saking Laladan Dukuh. Nggih, Pak Guru. Nggih, Ing Mbah Guru, Dukuh. nggih. Nggih. Monggo-monggo. Yen Dulur kula saking Tapen sami rawuh. nggih, alhamdulillah. Nggih. Nadyan wujude mung beksi Iya. Yun. Biasane wau yen ngendikan teng pecotot. Niku masa bawa suarane ya kepenak. Lah kok piyayi budaya kok arep kok ngene iki dalang lho iki. Mbak Elisa, Dalang. Dalang wedok. Dalang wedok. Ya dalang apa mangsane dalang kerusuhan. Wah, nek wong lanang kuwi nak ngeprak ora patek banter ning Mbak Elisa, wah rasa kae. Emang wis tau reti. Wah ngerti wae nang wali kulon gae aku nonton. Ngerti lek ngeprak piye. Wah ngoprak iso mak prok. Prok ngono kuwi mbah. Kok pok kuwi piye? Mbah keprake dobel pira ora roh aku. Ben sing penting lak banter. Iya, iya. Gawa sound system dhewe aku. Lah nek aku Ora kaya nek wong lenang. janji tak nggih ngoprak kuat ngene iki meneh matus ngono kuwi rasane piye. Nah ya beda ya, ada kelebihan ada kekurangan. Betul. Nek dalang wedok iki sing angel nek apa namanya? Ini apa sabetan, perang. Lah kok iso? Sabetannya susah. Sebabe Ono sing menghalang-halangi. Apa Rapena gitu. Ya. soben Nek wong lanang penak. ya golek peniti sing pinter. Lah piye? Ya kok kon noto kene kon ngisepne ning mburi. Idemu lho. kaya punuk ya. Ayo Mbak Tatin. Aku ta? Ya, giliran. Halo manis nang Ambok bilingkang kepareng rawuh Pak Alek, Mbak Nggih. Tatin, Mbak Elisa, beliau Pak Samsi, Nggih. beliau mantan wakil Bupati Magetan, Nggih. Pak Dan Ramil Nggih. Maklembian, Sembah lurah-lurah Kecamatan sekecamatan Lembian. Lembian. Masuk Sembah sing nuwun, Banun, sembah Mbah nuwun. Lurah, Mbah Lurah Sidoyo. Mbak Lurah kuwi ora nggih. Nggih. Wes winggian kelan Mbak Tatin ini munggah dirasani. pripun ta? Niku lho, tiang-tiang niku. Leng rasane? Biasane lak jenengan kalih almarhum nika teng TV-TV. Nggih, Pak Seno Pak Nugroho. Seno Nugroho. Nggih, pripun? Ya, dikira niku jenengan cilik bareng gedhe bak iku gedhe tuwa gedhe. Melu-melu aku nek wis nyebut iki ra melu-melu Mas. Ora wani-wani. Tiang-tiang niku lho mang takoni sing brengos niku. Nggih, Pak Alek ki ora ngerti ya Wis, saya. ngerti ya. Ora ngerti sane nggon iki. Wong dalang Blitar iki ngomong niki gedhi iki bahaya balik dalang dicucup bun-bunane. Ora Ki percaya. padake aku demit. Kula cilik napa gedhe mang takon. Para penonton kula gedhi napa cilik? Gedhe. Sik. Gedhe napa cilik? Gedhe napa cilik? Oh ya wis ra apa-apa, Cen gedhe.
Niki jenengan tak dereng ngerti, niki ki jane kula ki cilik. Tenane? Tenan. Hah, apa? Jenengan nak ming weruh blegere kula sing gedhe. Heeh. Ana sing cilik kok liyane ya. Apa ya Mas ya? Hah? Sing cilik kira-kira apa ya Mas? Ngapa? Ngapa kok melayu-melayu? Ngapa kowe? Gak ngerti aku. Duduane tadi Ngopo? Kok duduan padake? Engko tak fotone tak lebokne WA-ne jenengan ya. Alah ngono ndak tak padune ra. WA-ku karo WA-mu kok saling pita? WA-mu lebokno WA-ku. Terus WA-ku lebokno WA-mu. Jarene WA-mu cilik. Apa sedeng WA-ne kula gedhe kok. Iki lho jenenge apa jenenge? Wow. WhatsApp. Tak kira lek tua temat teratak aku. bahasane piye WA-mu? lebokno WA-ku. Lan WA-ku lebokno WA-mu. Lah nggonku cilik apa sedeng iki gedhe. Wandang. Kuwi lho foto-foto ngono lho. Iya. Mbak Lisa lanjut. Aku karo dalange ketoke kok kaya ra cocok iki ya. Kok iso ra cocok? Ketok men senti. Wong aku lagi lingguh wis nganu lho. Lagi lingguh wis dijak omongan Mbak Titin kleru, kleru. Ngejak nang ngendi kuwi mau. Kula niku krungu omongane wong nak omongan karo Titin kuwi jajal klerokno. Pak Alek. Nuwun sewu. Aja Titin ke bakul wedang. Titin ke bakul wedang, bakul kopi, bakul pitik kuwi jenenge Mbak Titin. Lek kuwi jenenge Tatin Titok. Lho, sing muni Titin sapa? Awakmu. Budhek ya padha karo Tatin kowe. Lah kok iso? Iya, budhek. Lah Kok malah ngonekke budhek? lah iya. Lah jenengan ngerti kok? Apa? Asmane sinten? Aku to. Heeh. Ya jelas ngerti wong jenenge dhewe kok ora ngerti. Sinten? Tatin Titot. Tatin Titot. Daleme pundi? Saking Sentolo, Yogyakarta. Mana? Lho, budhek ta? Ora genah wae. kowe krungu ra sing cerak. Ya krungu. Krungu. Wong tak kene wong bolone iki bendina payah karo Pak Alek kok. Dites yo pane to. Lah tak takon rek. Alah siap. Rek gareng. Iya. Jenengmu sapa rek? Kula jeneng kula Gareng Pacitan, asli kula Kabul. Anak pira rek? Anake loro sing siji SMP, siji kuliah semester 6, Mas. Alah sing siji ning Bangka kono dadi nyambut gawe tukang sapu. Lho genah kok. Enak. Kupingmu lancang ta. Lho tak kene bendina awor lho, Mas. Lah iki dalange wae ra cetha ming ngomblul. Coba aku jadi penasaran coba apa? Namanya siapa? Elisa Urcaru Salaso. Tinggalnya di mana? Di Yogyakarta de Magijo. Mana? Ora cetoi. Kandhani kok. Berarti kowe ya budhek kowe. Alah. Ngomongnya ngomongke sapa kok genah kok. Genah kok lho. Jajal pisan kas. Piye sapa sing arep? Namanya siapa? Aku apa Gareng? Awakmu kuwi lho. Aku Elisa Urcarus Alaso. Ayo. Wes ngerti aku saiki. Pak Lurah jenengan nanggap wong koclok niki. Ya wis kudu ngono. Iki tegese wong wedok ndang tukokno gelang. Ngono lho. Oh, nek gelang ngono. Ha nek ali-ali? Nek lho. Kok edan lho. Kuwi jaluk ali-ali. Oh, alah ngono ki to. Aku ya ora paham. Mbak Tatin. Nggih. Nyuwun pangapunten kroto baging sithik. Jenengan ngelok ning kono apa? Wong koclok. Koclok. Sing koclok ora aku tok. Lah, Jenengan nggih koclok. apa iso? Ngerti wong koclok kok disindeni. Oh, alah ya. Lah ya. Berarti kita koclok bersama ya. Mobilnya ganggu kae. Diterusne Mbak Elisa. Ya, lipat sih. Bareng wis entek sore kok ganggu wae. Iba bunga henga. Hati-hati Pak, sikile kepidhat. Nyanding bisa dadi tombo. Yuk, atur ki. Podang kuning, monggo.
Nggih, remenane dulur mriki Mbak Elisa nggih. Nggih, lere-lere. Menika Karep ramane cara tayub Mas Firman. Cara tayub. Oh nggih. Nggih, maka esuk awane ngomah wis ora krajan galuyuran anggolek isen tak sayang mubeng-mubeng miserenggonku golek ora krasa
Tunggur. Ya. Ya, tuku kencor susuke kabur. Apa kuwi? Apa iki? Tuku kencur. Tuku kencur susuke kabur. Warga Tunggur muga-muga tambah makmur. Amin. Ayo. Tuku kencur dikreseki. Apa itu? Warga Tunggur muga-muga akeh rejeki. Kowe apa kencure dikapakno? Iki kudu tuku kencur. Ya. Ayo. Tuku kencur cacahe 6. Mugi warga Tunggur tansah ayem tentrem. Amin. Awak kencure diapakno? Aku ora nganggo kencur. Kencur kok. Ora nganggo kencur, ora nganggo bubur. Ora. Aku gawe bubur. Piye Jare nganggo kencur nganggo jare nanggo bubur. kencur nanggo bubur. Sik rumangsaku ki mau aku ora ngomong kencur kok iso ngomong bubur. Tuh ngombe bubur ketane. Sik tok. Bubur Bubur kok diombe. Ya Ngombe kencur. Ngono. Bubur ya. mangan bubur. Ah. Mangan bubur ketane ireng. Heeh. Dulur Tunggur sing wedok muga-muga meteng bareng. Kocongane miteng bareng. Oh repot Bu Bidane. Ngomongi sapa repot, ketok ndase didelepne neh. Ya piye kok ya malah jendelep. Wong sak Tunggur muga-muga pinaringan berkah barokah, Mbak. Amin. Sehat, Sehat. rezeki kathah, Mbak Risa. banyu milih. Mbak Datin, langkung prayogi menawi to ingkang kawogan dipun aturi minggat. Wah, Wonten Mbah Sono Kelin. Mbah Camat wonten syukur kaliwan para kadang-kadang Demang kados Nggih. minggah. Minggahipun para kadang Demang Mbah Camat binarung kelawan Do Lia Aprilia kelawan Do Niken ya. Nggih. Monggo terus. Ya. Bajing ucap. Ya. Slendro, monggo. Yuk. Siap. Ya. Monggo Mbah, kepareng minggah panggung. Yuk, cok tito aturake. Yo. Beliau Balurah Sono Keling pinggah panggung monggo. Oh, jagongan riyen. Ya. Sembah Nduk. Ya. Wis Nduk wong ayu. Nggih. Salaman. Niki kersanipun Mbah Lurah Jumeneng menika damel sepot. Njenengan langsung teng mriki Mbah Lurah panggih melih. Mikipun Mbak April. Oh nggih, siap nggih. Mriki Mbah Lurah. Pripun Mas Gareng? Nggih, Nggih. alhamdulillah barokah. Amin amin pangestunipun. Pinanggih malih. Oh nggih, mboten Panjenengan dikira. sesi angka 3. Mugi-mugi pinaringan seger waras kathah rejeki panjang yuswa. Matur suwun pangestu doa restunipun. Seorang Sugeng Demang yang selalu dicintai oleh masyarakat Nyai Mbah Tunggul. nggih niki pripun nggih sudah dimakan usia senja. Mboten napa-napa. Lho lek para bidadari niki bingung. Monggo. Mbak Lurah wonten tengah mriki Mbak Lurah. Nggih sugeng rawuh Mbah Camat sedaya sak wilayah Kecamatan Limbian lan ugi saking Pak Samsi, Bapak mantan Babuk kula. Lan ugi sedaya Demang ingkang saged rawuh saking Magetan, Sukomoro, Plausan ing saged rawuh dipun sekejakaken sedaya kemawon. Niki damel namung damel jangkep-jangkep kemawon nggih. Nggih, Mbah Sono Keling Nggih. nggih, namung dawuh. Niki Anu Mas Gareng. Pripun? Ora prayoga yen to Mbak Elisa karo Mbak Tatin ora ndampingi panjenengane. oh ngoten. Mengke niki lek pun wonten Monggo. request kersanipun Malah Jumeneng ngoten. Pikajeng kula ngeten, sedaya para bidadari kur bersama monggo. Oh, Nggih, monggo. Ah. nggih,
tepuk tangan piye. Oh iya, monggo. Cetuk tenan ya saya. Bijaksana tenan yo ngene iki sedaya para widodari ra pilih-pilih. Dalange. Dalang akrab banget karo. Kula dikepung para bidadari ini bingung aku sis piye iki aku. Ngaten lho, pripun, Mbah? Pun sedaya niki minggah bidodari. Bidodari. Wah, bidadari. Para bidadari dari Kayangan yang turun di Desa Tunggur yang sangat cantik-cantik. iya. Karek milih lendange sapa kula. Wah, bingung le milih. Niki kur secara kebersamaan niki lagu wajib kula pepeling mawon langsungan. Wah nggih, pepeling ben padha eling lawan Mbah Demang Tunggur. Ya. Pepeling co, yuk diaturke. Yuk. Mangke diterusne Blitar. Nggih. Langenane Pak Samsi. Yo. Jopai ono sambi penataran
sing padha nyatake ento geni ngurupake semangate yen to matur suwun pedang kang dipun parakan mugi-mugi sedaya kru wayang kalian sedaya para bidadari selalu memandang di udara. Amin, amin. Matur suwun. Simbah Mbah Lurah. Mbah Lurah. Mandhapipun anggetan ngumandang napa pripun? Wah, nggih. Mbok bilih menika ingkang nggih. Ya. didhawuhi melih sinten Mbah Lurah? Nggih, pokoke pur anu lagu campursari ndandut. Ya. Nggih. Set anu panjenengan ingkang Nika Mbah Lurah Pupus, Mbah Lurah Nguri, Mbah Lurah Panji, Mbah Lurah Tapen lengkap nika. Ya, panjenengan celuk idanten nika. Pak Camat. Pokoke ora gelem digandeng. Lah niku jane Mbah Camat kalian Pandan Ramil monggo. Nah, Monggo. Niku jasar mawon Ya. malah kur mawon malah Pak sekeco. Samsi, Monggo. nggih. Pak Samsi, Pak Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kap selesai napa? Nggih. Napa? Kapolsek. Apa Mas? Kapolsek. Kap Yo di Polsek. Oke, Kapolsek. Pak temang-temang sedaya ingkang rawuh. Nggih, Mbah Demang-demang Nggih, sedaya. sedaya ingkang pokoke rawuh. nggih Pak. Matur nuwun sanget. Nggih, Yes, sembah nuwun. alhamdulillah. Nggih, sembah nuwun. Hirobil. Alhamdulillah alamin nggih. Matur nuwun. Berkah barokah nggih Pak nggih. Lurah nggih. Yes. Nggih. Di seperti magetan Yo, pemandang ngaten seperti nggih. magetan Nggih. pemandang. Pak Camat, Pak Dan Ramil, para demang-demang sedaya, Pak Samsi, Yo, Pak. katuran tombok kangen menika. Kumandang. Kalian Diajeng Karmini. Ndoreng tonong ndoreng. Remasaku kaya PBB. Siap, gerak. Lalale. Monggo, Monggo. bapak-bapak, ibu-ibu. Mbah Demang Pupus, Mbah Demang Diren, Lendeang, Apen, bangun jiwa Mbah Niko, ekonomi monggo. lan sosial Mbah Dumanji, monggo. maha kuasa Boten katon ada pen menika. dasar Mbak Yu, Pancasila. bendahara desa, monggo. Pak Samsi, Minggah panggung. Mbak Yu Karmini. Dan dikoordinir, monggo Mbak. Dikoordinir bapak-bapak kersanipun minggah panggung, monggo. Nuswantara. Kawuryantang segala Ketinggalan ayem-ayem. Monggo Mbak Lurah. Wisata Rotani nara Prajalan tamtama Gelong tunggal cipta Rasa pikiran karsa Gumraga tumandang Anggang nara Kang tumuju Dua kali, Mas. Marang katentreman Monggo sedaya Mbak Lurah ingkang rawuh, monggo. Katuran minggah datang pemanggungan, monggo. ing kutha lan desa magetan ngumandang. Nika Pak Camat sampun tindak. Monggo Pak Dan Ramil, Diajeng Karmini. Monggo, Bu. Pak Monggo. Samsi, Pak sedaya Samsi, para monggo. demang, Pak para Camat. demang kang mboten kasebat setunggal monggo setunggal. Awit mboten ketinggal saking mriki ingkang rawuh. Pranyata utama ketan undang bangun jiwa ekonomi lan sosial manembah maha kuasa ada Monggo, dasar Bapak. Pancasila. Mbak Lurah ingkang rawuh. Tansah ngumandang saindinge nusa Pak Samsi untuk pilih, monggo. kawuryantang segala Jalane, Cok. Oh,
Sriwisata Monggo pandan ramil Rotari nara Raja lan tamtama Gelong Lunggal cekta Rasa budi lan karsa Monggo Bapak monggo. Kumandang Angkangun negara Tumuju Marang katentreman Budi karaharja Mbak Karmini. Sarta kabudayaan Ing kutha lan desa Magetan ngoman. Magetan bakal kondang yen to kabeh gelem tumandang. Laras. Alhamdulillah. Nah, niki Pak Camat diaturi mic ya. Nggih. Niki. Ini Mbak Elisa. Niki Mbak Elisa. Mbak Tatin. Niku Mbak senes Mbak Titin niku Mbak. Ya Mbak Titin ki bakul wedang ya. Nggih, alhamdulillah Mbak Lurah nggih. Sedaya Mbah Lurah alhamdulillah kepanggih melih. Bapak-bapak pembangunan. Nggih, Wakil Ketua rawuh Pak Yatno nggih. Alhamdulillah. Niki dandangu sanget boten kepanggih saestu niki. Nggih. Mbah nuwun Mbah Lurah nggih rawuhipun sedaya mawon nggih. Pangapunten. Pak Haji abahe gitu gitu. Nggih, rawuh. Nggih. Pangapunten. Pak Mohon Haji izin Suyatno. Pak mantan Babu Mbah Samsi. Nggih. Tes. Pangapunten Mbah Samsi, mantan Babu Magetan. Beliau Pak Yatno, Wakil Ketua DPRD Kabupaten Magetan. Nggih. Mbah Tek, nuwun sewu. Mbah Tek rawuh niku wau. Nggih, Jane dijak minggah niku. Alah pun tahu. Nggih. Mas Hari Kula juga mboten saged kelihatan. langgam Jawa mau menyanyi kula wakil Mbak Elisa niku. Nggih. Lah niku wonten urgen kok. Nggih, Nggih, lagu campur-sari ndak apa-apa. Komplit tok niki komplit. Napa? Niki Rasa ini Mbah Muri napa Mbah Diren? Nggih, Ngoten. Bandiren. Nggih. Mungkin nek nyawer kula sawer. Nggih. Alhamdulillah. Siap. Matur nuwun sakdereng. Nggih. Nopo iki? Lah biasa. Nyuwun napa? Nah. Nggih Lintang Asmara mawon. Lintang Asmara, oke. Oke. Lintang. LL Mbak Elisa. Ya, Langsung Dalen. caket mawon kalian Bapak. Siap. Nah, niki kersanipun duet kali Mbak Elisa. Spesial niki kagem Mbah Lurah pokoknya niki. Yuk, siap nggih. Monggo. Oh, nggih. Lintang Ya. Asmara. Lintang Asmara. Yuk. Mbah Guri. Monggo Mbah dipun telasaken mawon. Kok dipotelasaken? Ya tegese ke lagune Oh lho. iya, Mas. Yo.
Terus Apa Mbah Pupus? Mbah Pupus, Mbah Pupus, Mbah Pupus. Wajib. nggih. Lagu wajib lho Mbah Pupus nggih. Mangke Abah, kentun mangke Abah. Hah? Ampun. Nggih, sampun. Ming pisan iki Nggih. biasane minggu. Mbah Pupus lho, monggo Mbah Pupus nggih. Napa? Karangkates. Ya. Bum Pipah. Oke. Yuk, Karangkates diaturake. Nggih, monggo-monggo. Nggih, niki biasane kali Mbak April. Ya. Nggih. Yuk, oke, yuk. Karangkates, monggo. Tukan bawang kon malang Trong banyu nenggo kagenangan Saben liwat Hatiku terapa Yo, yo,
kasih Mbak Bungkus. Nggih. Terima kasih. Mbak Dukung, Mbak Diren, terima kasih Mbah Mun. Sedaya sedayanipun nggih. Wah, jan ngeten iki guyub rukun saestu Pak Alek nggih. Nggih. Matur nuwun rasa nunggal Kleru Mbah Lurah. Nggih. Kotake sing beto kula tenggene ngeten iki. Alhamdulillah, matur nuwun wis. Nggih. Sembah nuwun. Ya Allah, alhamdulillah kan. Nggih. Cinta apa Her? Napa? Pak Matur nuwun matur sedayanipun. Mbak Elisa lenggah ya. Mbak Tatin, Mbak Tatin. Tatin. Matur nuwun Mbak Lurah, Mbak Camat. Sik tak matur. Mugi-mugi titik kok aku ngerti. mugi mboten iya tak matur nuwun. Nggih. Diparingi muga-muga ora loka tambah kebak kuwatah rezekine banyu mili. Pokoke mboten enten kendhate. Nggih. Niki anu napa Pak Dan Ramil. Nggih, Pak Dan Ramil kali. Dan Ramil nggih. Monggo Seneng ya. kersanipun. Pak Dan Ramil. Nggih. Monggo. Nembang mriki, Pak. Nggih, monggo. Mumpung enten kesempatan. Weh, Nah. sing saka Magetan do rawuh Mas Mansuwo. CS. Alhamdulillah nggih, Mbak Trimo tetep setia nggih Pak Alek nggih. Nggih. Nggih, Mbak Trimo. Pak Dan Ramil nggih mriki. Monggo. Nggih. Bocah. Aku terjari banyak doke bajul kari siji. Ajaib ajaib jatuh ajaib di kontol jari banyak doke. Pak Suyatno mawon Pak Suyatno monggo. Ramil kontol jare banyak doke bajul kari siji. Ajaib jatuh ajaib di kontol jare banyak doke bajul kari siji. Alhamdulillah Mas. Bengi iki luar biasa. Luar biasa. Jan Barometere ana ing laladan Magetan ki ya ning Tunggur kene iki, Nduk. lah nggih diparingi terang. Nggih. Penontonnya juga banyak sekali alhamdulillah. Jim. Menika wonten rawuhipun Bapak Dan Ramil, Bapak Sarpan. Ramil nggih, sembah nuwun. Ugi Abah Suyatno, monggo pinara Abah ya Aku lali nggone Abah ampun. wayangan tanggal piro Pak Canot yo lali. Lho, iki nek lali berarti dhewe ora katut Mas. Yo ora katut awake dhewe iki. Wis panjer kok Ah lali. nggih niki Abah. Ya, oke. Monggo. Pak Dan Ramil sing niki, yang baik niki. Tes. Nggih. Monggo, niki mbok pilih. Pak Dan Ramil kula sura sik selo telunggon. Nggih, alhamdulillah padalang nggih. Amin. Mungkin ada kata-kata kagem Desa Tunggur Pak Dan. Nggih, Mbak Lia terima kasih waktu dan kesempatan. Yang pertama saya ucapkan kepada seluruh warga Tunggur, acara malam ini dalam rangka bersih desa. Mudah-mudahan Pak Lurah, semua perangkat dan seluruh warga masyarakat betul-betul bisa menjadi masyarakat yang bahagia, yang aman, betul-betul dijauhkan dari balak dan dari bencana. Amin. Amin. Ngoten Mbak Lia nggih. Terima kasih Pak Dan. Abah Suyatno, doanipun napa Abah? Monggo, Pak. Idem Pak Dan Ramil mawon. Idem sama aja. Yang penting nyanyi ya, Pak. Yang penting nyanyi. Nggih, lagunya niki sinten riyen monggo? Nggih, abae. Nggih, Kang Sepuh riyen. Lagu aja, Pak. Nyuwun anu.
Mangke kur nggih. Nggih. Kur ninggal katresnan. Oh, ninggal katresnan, Cik. Ninggal katresnan monggo. Abahe nyuwun ninggal katresnan. Nggih, ya Allah. Niki Abah, nderek nyanyi Abah. Tanggal 20 ya, Mbak ya. Oh iya, heeh. Oke, monggo. Yuk, ninggal katresnan yuk, Cok. Yuk. Nangis sakjroning atiku nalikus liramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa
Mbah sampun. Nih menika lagu baru lho Mas. Kemendane napa? Apa ya? Pandan Ramil napa lagu? Oper Pak Dan Ramil monggo. Sakjane kula niku mboten saged nyanyi, Mas. Nggih, mboten napa-napa. Tapi mboten napa-napa. Nggih. Hukum temanggung niku namung kalih. Bebas mawon. Oh, ngoten. Nggih. Sakjane niki wau masuke Mbak Lia ampun disambut apalan kula. Apa niku? Nggih, aja dipleroki. Lah. Jangan apa-apa. 2 kali 3 kali ndak apa-apa. Nggih, yuk. Yang penting nyanyi. Ngaturke to. Yuk. Monggo, aja dipleroki. Sing eling bab apa iku badaya ajane bener kandhamu ditinggal kanthi adat ketimuran mergo keri ing jaman mbok yo sing eling dik eling bab apa iku budaya pancene bener kandhamu Mas Gareng, Pak Gareng, Pak Dalang, Mas Kimbo. Nggih, keripik gedang, keripik tilong nggih. Haji sembah nuwun, Pak Dan Ramil, Abah, sembah nuwun. Terima kasih. Alhamdulillah. Menika tebih lho Mas Gareng. Abahe tebih. Abah menika dari Panekan, rawuh mriki lho. Ini ora ngene karo Mbah Tunggur no gak mungkin. Bola kental. Wah, nggih ta. Teman seperjuangan lho. Nggih ta. Alah. Abah iki mesti ya. Terima kasih, Cik. Ayo netepi wajib dina semengko, netepi marang jejibaan aja nganti ya kowe mau kelewake marang jejibaan dina semengko yun. Bumi gonjing langit samudra katon